Kapraban dening Sang Nalendra Tama mango-mango-mangonengi lermu sing duka cipta berbuti mandana raras berbuti mandana raras sak pandurat kendel madaning datul negari Ngamarta samya midhangetaken sabdanipun Nalindra Ngamarta Prabu Darma Kusuma tuh Nalindra ingkang wicaksana wasis dinambi ngroko Indrawati dadya kendel datan mubah datan musik nata ing Ngamarta sumawon nata ing Indrawati melenggahi kanyut minangka wardu kanut ujare wengganten wardu jarwa ngecok nang durung abang dulur manding dasaring pertala kasaru geger njaba apa to kang dadi darunane ora rumacan wong ora Gajah Medha saka Wandilan kejawi namung utusan saing Karang Kadempel atmajaning Ki Lurah Semar niki Ki Lurah Bagong nyerpebeh pindha sata metarangan kaya gurek kang samya tumingal mangrombaing para kawula kanca piyak ana daya minggir jaluk dalan Rama dewaning sun ing Koko Prabu wonten dawuh Yayi mboten nginten horeking masewakan kula kinten menawi wonten nayaka minggahing Nalindra ingkang sowan menika malam mboten pangling Atmaja utawi Panakawan ing Ngamarta atmajanipun Kyai Semar pun Bagong ingkang Abiyantara Koko Prabu Wiladalah Jagadéwa Bathara Yayi nadyan to kados menapa Bagong menika tasih Panakawanipun kadang kula para Pandhawa mila mbok menawi sowanipun Panakawan menika dipun utus dening Kakang Semar menawa saking pikajenganipun piyambak monggo kula aturi andangu Yayi Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi kula ngestaken dawuh Panakawan Bagong padha kanthi raja sak praptamu Panakawan tansah pinanganing kawidadan nering sambikala kepareng kula sowan ngersanipun Sun Prabu Puntadewa ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk
ngersanipun Prabu Puntadewa. Iya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Kula cancang pucaking weni dumawahing wijang rumeketing Werdaya. Saestu ndadosaken cahya nercaya daging rakayuwanan. Bagong gawe bombong. Dene jangkep kang dadi aturmu. Nggih. Menawi saged niki kula mboten ajeng lucu. Ngono Bagong. Kula ajeng serius niki. Supados enggal cek-ceket mekaten sinipun. Bagong Padhararja. Mengestunipun Sinandarawati wilujeng bekti kula kunjuk. Iya iya, tak tampa pangestuku Tampanana. Sangat anggen ndadosaken jimat paripe. Bagong Padhararja. Mengestunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, tak tampa. Prayogana nggon ngulungguh. Sampun mboten kirang prayogi. Bagong Padhararja sapraptamu. Sampun mboten kirang prayogi. Kurang. Oh, nggih, Ding. Kula pundi nggo jimat paripe. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk, Ndara. Iya iya Bagong pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Anu ngaturaken bekti kula kunjuk, Ndara. Iya Bagong tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Kepanen kula ngaturaken kok meh mubeng bae ta iki. Ngandel ora, wong kowe iki wis ora iso. Nek kon tenanan wis ora iso. Kowe iki tetep watakmu iki gecul kumarucul. Wong ping diwenehi pangestu karo Janaka kok mubeng wae. Heeh. Prayogana nggonmu lungguh. Nah niku sing kula entosi. Sampun mboten kirang prayogi niku pasangane niku nek pangestu niku kula pundi. Bagong prayogana. Waduh. Iki apa iki? Sampun mboten kirang prayogi. Punakawan, Wonten dawuh sinun. apa sababe dene sira sowan sapa ingkang utus sarta karo sapa sowanmu ning negara Ngamarta? Namung piyambakan iki wau. Numpak pit. Niki rak lagi usum. Iya, Bagong. Nggih. Mula kula nggih mboten kantun kula tetep yasa. Iya ya Bagong syukur. Nggih, saking kayu. Sing penting iso glinding. Iya Bagong, iya. Nggih. Niku rantene saking nganu. Napa niku? Rotan. Iya Bagong, iya. Bagong, Nun wis gek matura aja ngrembug sepeda. Kresna kakangku. Werkudara piye? Bagong wis arep kepengin dadi wong sing tenanan kowe malah nglecek. Ratu kok ngrembug sepeda. Lah ya ora usah tok baleni kowe dadak nyebut kuwi apa? Sepeda ya apa tegese? Wis. Asapnya tidak ada. Ajur tenan iki wis. Rusak kahanane. Kraton kok malah ngembug sepeda. Mula kowe ndang matura Bagong. Nggih. Sowan kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Ora saka karepmu dhewe. Mboten saking karep kula dhewe. Kula nek ana perlu karo sampeyan empat mata. Iya. Ning niki kula sowan teng Datulaya merga kula pancen diutus kali Bapak Semar. Bapakmu kena ngopo, Bagong? Mboten kenging napa-napa. Ning utusan kalih kula. Tegese bapakmu utusan ana wigati apa? Ah niku ngaten. Bapak niku pun pinten-pinten dinten niku kaya wong masuk angin ning ora masuk angin. Kaya wong lara ning ora lara. Sareng kula tabok. Bapak niku tumuli kersa ngendika, kalih muntah-muntah. Nggonmu nabok Gancengel. Tiyek ngoten. Bapak terus ngendika, aku iki jane pengen bangun kayangan. Kula ya kaget, Pak kok arep bangun kayangan iki sebabe apa? Bapak iki wong sekeng, wong ora duwe, wong melarat, wong istilahé wong kere kok arep bangun kayangan iki ngomong ngrepotke anak. Engko anak tok kon nyumbang apa-apa.
Kahanane wis angel lho, Pak iki. Aku wis 3 sasi mandeg ora nyambut gawe. Nek sampean macem-macem arep bangun kayangan, ngebot-boti uripe anak, iso ana perang antaraning wong tua karo anak. Kula ngoten niku bapak terus jelaske, aja salah tampa. Aku arep bangun kayangan iki ora aku bangun papan sing magrong-magronge mbane kaya kayangan babar pisan ora. Ning aku ora arep bangun kayangan sing wujud papan sing magrong-magrong kuwi ora, ning aku arep bangun kayangan. Kayangan ki ateges uripe kawula sak negara Ngamarta. Uripe kawula ki supaya kepenak, tentrem, ayem, ora kekurangan sandang pangan, aku sing tak gayuh. Mbane men uripe kaya dene mapan ana ing kayangan. Aku ora ndek niat babar sari, Babar pisan. babar pisan. Ga mriko? Hus. Ora duwe niat babar pisan. Bakal bangun papan sing megah kuwi ora, ning bangun morale karo kawula. Mengkono. Nggih. Mula bapakmu 3 sasi ora sowan ning Ngamarta. Pancen wis diniati supaya Pandhawa niku goreh penggalihe terus rawuh teng Karang Kadempel nang leti karo bapak. Aning jebulane bapane anu para Pandhawa mboten rawuh-rawuh terus kula sing kan diutus sowan teng negara Ngamarta. Terus wigatine apa? Apa pancen njaluk Prabeya? Mboten. Apa pancen njaluk ya kuwi pitulungan para wadyabala supaya mbangun kayangan? Mboten, kula matur mboten papan sing magrong-magrong mboten. Mboten papan sing apik mboten. Ning ngendikane bapak apa sing tak lakoni iki bakal lakon nek Pandhawa maringi ngampil ya kuwi Apa Bagong? sik to. Pusaka. Ah. Pusaka negara Ngamarta ing ngaran ya kuwi siji tumbak. Wah, jan. Tumbak apa? Aja saka tumbak. Liyane kuwi. Pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada. 1. Ana pira sing bakal disilih? Pirang-pirang? Siji kula aturke Pustaka Jamus Kalimasada, angka 2 Payung Motho. Payung motho piye? Payung Tunggul Naga. Nah, Payung Tunggul Naga, angka 3 Tumbak tempe karo ya. Tumbak Kara Welang. Tumbak Kara Welang. 3 menika kedah kula suwun ngampil kula suwanaken wonten ing sanipun Bapak. Nek sinuwun Prabu Puntadewa maringaken matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ananging menawi mboten sebabe napa, perkarane napa, dasare napa, kula aturi paring pangandikan sing cetha lan gumathok lan ketemu nalar. Nek sebab lan musababe wing digawe-gawe niki kula wis dipasrahi Purba lan Wasesa. Ngamarta najan kula suwita teng negara Ngamarta nek pusakane ra entuk disuwun ngambil dening bapak rawe-rawe rantas malang-malang putung ajeng kula rebut srana pripun mawon carane. Gagat risang kapirangu rinangkul kinempit kembit dosa ngreknaning bawana ing jagat dewa Bathara. Yayi kula nuwun sewu, kula ingkang badhe maringi wangsulan kaliyan pun Bagong Koko Prabu, kula sumanggaken namung Bagong menika ponokawan panjenengan. Nggih, kula tasih enget. Bagong, ponokan Bagong. Sinuwun Ndarawati. Iya. Kok jumeneng wonten ngajengan kula? Aku ingin bakal menehi wangsulan kelawan kowe. Babagan perkara Pusaka 3 sing arta. Ya kuwi Jimat Klimasada, Tumbak Kara Welang lan Payung Tunggul Naga. Kosek to, aku tak takon karo kowe. Ngerti sejatine jroning pasewakan negara Ngamarta iki mau ya Prabu Darmakusuma sak kadang kadeyan kuwi ngrembug perkara bapakmu nggono ora sowan 3 candra suwene.
ninggal kalawan kewajiban kaprajan. Dadi penggalianing para Pandhawa nanging durung nganti dirembug kanthi apik lan becik dumadakan kowe sowan. Kowe sowan ngersaning para Pandhawa kowe ngandhaken bapakmu kepengin bangun kayangan mbutuhake pusaka telu negara Ngamarta. Kowe aku tak takon. Saya aku tak takon karo kowe wangsul ana pitakonku. Nggih. Bapakmu ki derajate apa? Kere. Bapakmu ki derajate apa? Ming abdi, ming panakawan, ming kawula cilik, rakyat melata, jelata. Jelata. Lebon lemut tak akep. Mabur ning cangkem. Nabraki apa-apa. Wis ora perkara nabraki apa-apa. Nggih terus ngono. Lah saiki nek kowe ngerti bapakmu ki wong derajate ngaceplik mung panakawan mung batur saumamane mung kawula cilik. Lah kok dadi bapakmu wani utusan lawan kowe nyuwun ngampil pusaka telu negara Ngamarta kuwi kowe sik to anggepe bapakmu kuwi sapa? Apa pancen bapakmu kuwi leluring para Pandhawa apa derajate bapakmu kuwi ngungkuli para Pandhawa? Pandhawa kuwi ingkang kagungan pusaka telu. Pandhawa sing duwe tumbak Kara Welang Payung Tunggul Naga Pustaka Jamus Klimasada. Pandhawa kuwi pepundhene bapakmu, Pandhawa kuwi sesembahane bapakmu, Pandhawa kuwi sing menehi urip karo bapakmu. Lah kok dadi bapakmu cumalena lan nyola-nyola lancang ngucape wani nyuwun ngampil pusaka telu. Wis minger keblate wong tuamu napa piye? Wis ora eling derajate Semar. Wis ora kelingan Semar kuwi derajate mung wong cilik. Lah kok dadi wani nyuwun ngampil pusaka? Tegese panguwasaning Semar ki apa ngungkuli para Pandhawa napa piye, Bagong? Sabar. Sabar. Wong sabar kekasihing Gusti. Nek nganti swara iki ora tak wangsuli, kesabaranku tak angkat, tak ampet. Nganti menutup peredaran darahku, aku iso stroke dadakan. Kok dadi kaya ngono omonganmu, Kres? Kok dadi kaya ngono omonganmu? Aku wis ngerti, aku wis rasa tak tudunung-dunungke, rasa tak tuding-tuding. Nek bapakku iki wong kere, bapakku iki wong ceplek, bapakku iki mau melarat, bapakku iki panakawan. Rasa tak omongi. Aku wis paham. Aku wis ngerti. Nek gak kok dadak tak omongke seru banget ning negara Ngamarta mongko sing padha rawuh akeh rajamak kaya ngene. Kawula Nayaka padha seba. Kok kowe mentala ngucap, "Bapakmu ki wong kere. Bapakmu ki wong ora duwe." Mung gedibal 17. Apa wis minger keblate bapakmu? Kok kowe kok nganti ngeri-ngeri keblate bapakku ki nuwun sewu. Kowe ki saiki aku tak takon karo kowe. Kowe sapa e? Lho, aku Ratu Ndarawati. Aku Ratu Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Aku ngerti. Sing lenggah ning awakmu aku ngerti. Sang Hyang Wisnu. Sang Hyang Wisnu. Wisnu ki apa? Wis le anu. Stop. Wisnu iki dewa, ning kowe kudune paham, kudune ngerti alur silsilahe bapak. Bapak iki sapa? Sang Hyang Ismaya. Kowe nek nyeluk bapak ki Pakde. Mergo kowe iki anake Bathara Guru. Bathara Guru ki adine bapak. Hah? Aku dadi kowe wani nyamah asmane babeku. Wani nyamah asmane Mai Laker. Wong ngarani ora iso kok. Lah kae karepe piye, Yayi? Kae karepe father. Hah? Oh wani ngece Mai Lakerku. Kowe wani karo bapakku wae. Wani karo wong tuaku. Nek pancen jroning pasewakan iki sing ngribet-ngribeti sedyane Semar, sing nutup-nutupi karepe Bagong nyuwun ngambil pusaka. Ora masalah. Eko. Ora masalah. Ora masalah. Ning ditenono, omonganmu ya tak rekam. Omonganmu ki tak rekam. Ora percaya wae. Mangsane aku ora gablek HP.
Aku mlebu kedaton ki HP wis tak rekod. Sak omong-omongane wong-wong ki wis engko ganti teleng ngarepe bapak. Klik. Bapak tak kupinge tak leboni watu. Apa to kae sing dileboni kae, Pak? Handbrake. Hah? Engko bapak krungu kabeh omonganmu nek nganti bapak ora muring karo kowe, aja diundang Bagong legane ngene. Kowe ra dalan. Resno kakangku. Bareng tak pitung-pitung tembungmu mau rada deksura karo Bagong, mula ora aneh yen Bagong nesu. Yen nganti Bagong iki mengko wadul karo bapakne. Wah, kriwian dadi grojogan keguyon dadi tangisan. Mangyat kurdo sroma panggah wagut gati nyomawukat ira wang-wang Om Nyai Werkudara barep kakangku piye Arjuna ulunten maring adhawu miturut penemuning sira Yayi kepiye Bagong winadyang wong srogal-srogol, wong sembrono ning duwe pambegan jujur. Bagong ya arep mung Panakawan. Gaweane tumindake sok kewanen karo Bendoro ning aku ngerti watahe Bagong iki wong jujur, dheweke yen dikongkon ora bakal nambahi, ora bakal ngurangi. Tak kira pancen Semar mbutuhake pusaka 3 pusakaning para Pandhawa. Turta malih Koko Prabu kula nyuwun mahapunten gegayanipun Kakang Semar menika luhur sanget. Nedya damel kayangan wonten ing negari Ngamarta ambangun moralipun para kawula. Koko Prabu, kula kok rumaja ngelen Kakang Mas kekalih. Nggih Koko Prabu kula rumaja ngelen Kakang Mas kekalih. Yen to pancen kaya mengkono Yayi. Aku njaluk lawan Dimas Werkudara pisan kang padha bandayuda pun Kakang lawan Yayi Arjuna. Nedya liwat alun-alun pepungkuran sowan marang Karang Kadempel sinambi amundi pusaka katelune Koko Prabu monggo kula dherekaken wah njaluk pamit. Semangkean temenanan jan nglarake ati omongane Prabu Bathara Kresna. Nek bapakku wong kere gedhi bal 17 wong elek nyolok mripat. Aku upama ora isin ana nangis ning ngarepe Kresna kok tekan semono. Nalendra Titis Bathara Wisnu omongane kok kaya kernet. Waton ison jeplak wae. Cecepe wong kere gedhi ora mingerke brawah jen lara tenan asih. Arep wani kok aku ra wani. Iki mesarung dilangi tenan to tekeke iki.
Suwane Ngamarta ana tekek, suwane Mandura ana tekek. Edan karo Mas aku kok nglembras anggon-nggon. Elok tenan iki, ana kepiye meneh? Oke, wis tak niati ben geger ya geger. Bapak nek tak lapori, Pak, kowe dunekke ngene-ngene karo Prabu Kresna. Wah, blegedhuwek. Sak dulita, lit. Kaya apa Ndara Kresna wis kriwikan dadi grojokan tenan. Mandeg dhisik. Ketok, sampean ketok. Sampean wedi kula mlayu muni tak landhake bapak. Ketara sampean nututi kali kula. Sampean mung ngajeng glembuk karo aku supaya aku ora bali to. Ha ta? Ha ta? Ngerti aku. Bagong, sing sopan tangane. Gawa gendro. Gawa tukang pukul. Aku ngerti nang Ndara Sencaki tukang pukul sampean. Ora masalah. Padake aku wedi wae. Mula ta mula sinuwun sing jeneng piyai niku nek ngendika sing apik, nek ngendika kuwi aja sok natoni karo sing mangendikani. Tur sampeyan kudune nyawang. Sing tak jak omong ki sapa? Ngono lho. Kula karo sampeyan ki tepung wis 40-45 taun lho. Wis suwe lho tepung. Ngibarate saka kuncung nganti gondrong. Wiwit Jabang nganti Malang Clapang sampean niku srawung kalih kula. Lah kok sampean kok mentala ngunekke kula. Monggo sing mangunekke dudu kula, sing mangunekke bapak. Bapak karo sampean srawunge luwih suwe. Luwih iso sampean durung dadi Kresna, isih wujud Bathara Wisnu niku wis dimong karo bapak. Lah kok mentala kaya ngono omonganmu? Nglarake ati lho. Wong ki urip nang alam padang niku pathokane nek ora seneng dijiwit, aja jiwit, nek ora seneng ditabok, aja nabok, nek ora seneng dilarani, aja sok nglarani. Niku pathokan dienggo wae uripe tentrem. Sampeyan kok kaya ngono, dindelke Setyaki dinunun wirang tumandang. Anggere muni wis Setyaki capeng mlintir brengos, anggape ora ana sing iso menyentuh nata Ndarawati. Grilusi jalma tan kena kinira. Ngono. Aku wis sing rumah ora ndek derajat pangkat. Kula niku nek omongan wae mesti kula tata kok aja nganti nglarani atine wong kok. Sampeyan Nalendra kok nek ngendika nglarani atine wong. Bagong, bisa dikandhani apa ora? Iki Koko Prabu Ndarawati sesembahanku. Yen kowe ora duwe tata krama, kowe neranyak, kowe bakal tak jembalani. Ngono kae ngendelke kekasarane jukan. Ambanya. Monggo nek arep tak tucuki monggo. Ngono. Arep tak antemi monggo. Mergo aku ora ndek tata krama karo Ratu Gustimu, kowe arep nutuki aku monggo. Ning nuwun sewu, masyarakat sing padha mresani jumlahe 8.300. Streaming sing padha streaming ki padha preso, ngerti ndi sing bener ndi sing luput. Dadi nek kowe njotosi karo aku, wah, bakal disengiti wong sak donya. Tenan kuwi. Setyaki mung waton ngestokke dawuh, ning ora gagas Ratu Gusti niki bener apa luput. Ayo ora ngomong apa kowe? Kalah kowe nek ngomongan karo aku. Aja kok Kresna dukuh kowe gila. Una-unake legane aku sapenake dhewe ora. Wis Bagong, cukup. Cukup apa sesak kok cukup. Engko disekengke. Anggepe apa? Anggepe rumangsane. Saiki kowe bali ora? Kowe bali apa ora? Yen kowe bali, kepenak awakmu yen ora bali, ya wis nuwun sewu yen kepeksa aku mentolo karo kowe. Ngandel ora?
Kata-katamu mung kaya ngono kuwi. Wong kepengkok ora iso wangsulan ki terus gunakake cara-cara sing kasar, dumen duwe wewenang dienggo sewenang-wenang. Dumen duwe panguwasa kinarya gada, terus nggo ngidak-idak karo masyarakat sing cilik kaya ngene kuwi. Hah? Kowe Bali apa Bacut? Jelas Bali. Nek Bali yo. Nek Bali yo, kula ora arep wani karo sampean. Kula pancen napa jenenge presentasinya berat kepulang. Tegese kula kudu Bali. Merga ana omongan sing ngajeng kula omongke teng bapak. Kok pecah siramu. Setyaki. Yo. Biasane sing tok jujuk ki anakmu sing sok tresnani. Kakang Garukaca. Aku iki yen ora kowe ora rampung. Sebabe Ngamarta Kerawan Kresna. Barep kakangku harep wadul yen to Semar ora sowan 3 sasi. Lah iya aku yo mikir nek kakene Semar kok ora sowan ki sebabe apa? Bagong sowan. Lho. Si Petruk sowan? Iya. Kuwi gatine Semar arep bangun kayangan. Jilih pusaka Ngamarta 3. Ya kuwi tumbak para welang payung tunggul naga. Pustaka Jamus Klimasada ning Kresna kakangku mangsuli malah ngelek-elek karo Semar. Bagong nesu. Apa omongane Kresna arep diwadulke karo Semar. Kresna nututi Bagong. Ndasena, piye? Kowe ngerti adat saben Kresna kuwi nggawa sapa? Nggawa tukang cuci. Dasmu. Anu nggawa Setyaki, ngono kok ora usah kesusu-susu to, santai. Setyaki nek nganti ngewangi Kresna, tak pasrahke karo kowe. Lah bapak ngopo? Wah, aku ora penak. Engko dikira aku mbelani Bagong. Aku ngentrengke Kresna, mulai wangono. Yen pancen Kresna melu-melu kowe kandhakno aku. Siap. Ngestoke dawuh. Wah, ora rampung gecek ndasmu kowe. Ya, Pak, ngestoke dawuh. Mangos wakang layon denya ilangang memanisnya manis madu. Aku iki gumun karo kowe lho, Gong. Tangi. Alah, lakon apa iki, Pak? Tangi. Tangi. Ya dolesi. Ku tak idak ndasmu kowe. Aku nek karo piyai siji iki kompak e. Ya gawe grup dagelan. Moh. Ndak ming tok badi wae ora. Ngopo kok ngerti-ngerti ketemu aku ngelekar? Kaco. Kacone. Doyak. Sapa ki? Sopo? Adine Kresna sapa? Bibi Wara Sembadra. Wuh. Uduh anak doyak kuwi aku cetha gelem. Lah adine si Wandarawati iki. Adi ngene lho, adi pepekan ya pokoke diwengku utawa direngku. Senopati Ndarawati. Oh, mak cilik Setyaki. Udu Sima. Mak cilik Setyaki. Ora nganggo mak. Paman. Ora, aku nek nyebut mak cilik Setyaki. Oh, terus? Lho, sing terus ki aku terus piye? Oh iya sing. Aku doyak. Arep diajar Karo Mak Cilik Setyaki. kowe rasah mak cilik. Kowe Ndara. Wah, Ndara Setyaki. Ah sebabe Wah, aku ngewangi bapake. ora kok sikit kok ora basa karo aku to. Wah, iya lali e.
Sampeyan niku bendara kula. Lah iya, ya nyawang arep aku kaya ngene ning aku bendaramu. Nggih, heeh. Oh, nggih. Nggih, heeh. Kula terus melayu. Rasa semenang tak ewangi. Guyon. Ora. Delok mripate. Lho, Wong goroh iki ketok. apa wong goroh iki ketok? Ketok. Wong goroh iki ketoke piye? Wong goroh iki ketoke nek omong goroh iki mripate ora tajem. Nek jujur mripate tajem. Coba sawangan mripatku. Tajem kok. Berarti aku Jujur. Sampeyan ngewangi aku tenan. ngewangi aku tenan. Lungguh kene ku nek mak cilik tekan ini tak takonane. Nek kira-kira ngajar kowe, tak adepane. Sisan gawe aku tak nyoba kekuatane mak cilik Setyaki. Wah, rame iki. Durung karuan. Yo nek dadi perang, nek mak cilik wedi karo aku, ayo ora usah dadi perang. Dadekke wae engko golek masalah. Engko nek Ndara Setyaki ya wis nggih kula mboten sios nglabrak Bagong, langsung tok gajul wetenge. Diek ngono, kudu dadi ngono kok ora gelut. Moh aku ra wani nek kon marahi ngono kuwi. Wis gawe lungguh kene engko tak ewangi. Siap. Ani ngono, lho. Banter banget le mlayu bleduke kaya ngono ae. Ya wis mundur kene engko tak kandhanane. Nek tak rembuke apik-apik, ngono nek kira gelem apik-apik, syukur nek ora ya tak tandangane. Heeh. Sampeyan sing dawuh sapa? Bapak, Lho. Ndarawerku jare mbelani kula. nyatane aku digawe karo bapak. Wah, nek ngono apa kekarepane Bapak Semar mesti arep kasembadan. Ketara Ndarawerku Ndara. Napa niku ewangi kalih kula amarga nek mboten ngoten niku janjane Gamelane wis muni. Oh iya. Mak cilik. Inggih nggih. Anggir Antasena. Heeh. Kok jumeneng wonten mriki? Ora mak cilik kok mlayu-mlayu ngopo? Ngoyak tiyang. Sing dioyak tiyang wonten wingking panjenengan. Lho, Bagong kok? Inggih. Sebabe Bagong wantun kalian Sinuwun Ndarawati. Mergane Bagong wani rak mesti ana sebabe. Mergo aku ngerti watake Bagong ki ora bakal wani karo sapa wae nek ora diwarai. Nek dicocok atine, dheweke ora nyawang ratu, ora nyawang satria, ora nyawang pendhita, ora nyawang sapa wae, wani. Wani to, Ko? Wani tak kendel. Turah kendel. Turah ming dhuwit. Kurang terus. Nek tak takoni iki wangsulan pisan wae ora usah keterus-terus. Oh nggih. Nek sing jeneng gamelan wis muni iki le omong leren. Kemempengan ya karangan. Nek Mak arep ngantemi Bagong, arep ngajar Bagong, aku sing ra entuk. Anggir mboten pareng, ora entuk. Tantrimanipun anggir aku ngewangi Bagong. Baik ngaten panjenengan badhe wantun kalian kula. Nuwun sewu, ora wani karo Mak Cilik. Ning wani karo sipate Mak Cilik sing agahan ngewangi karo wong sing urung tok pitung bener lan lupute. Urung karuan, Siwa Ndarawati kan adan titi sing dewa, ning tumindake sarwa bener durung karuan. Kae isih kesipatan watak titah, tegese watak menungsa lumrah. Sing kedunungan ena lali salah apes lan mati. Dadi ora sak teruse Siwa Ndarawati iki dadi wong bener. Mesti ya kedunungan luput. Nek dununge luput mongko tok ewangi kowe ya melu luput. Gandeng iki mau tak pitung kowe luput, Bagong bener. Nek kowe arep ngantemi karo Bagong, saiki perkarane ora karo Bagong ning perkarane karo Antasena. Yo. Sisan gawe sekali-sekali aku tak nyoba kekuataning Senopati Ndarawati iki piye? Ayo. Kepiye kok meng umat-umat kowe? Kok meng ngono ngapa? Piye Ndara Setyaki? Ampun meng meneng mawon kaya ngoten niku. Niki lho jago kula wis kaya ngoten iki. Yo nek pancen nyoba. Mengko iso dititik kok Mak Cilik. Aku ngerti Mak Cilik iki piyai digdaya. Aku yo nuwun sewu. Sak iso-iso ngimbangi kekuatane Mak Cilik. Ning ana tetembungan ala ora tumama ning becik. Sak ampuh-ampuhe wong ku nek mbelani watak ala utawa mbelani watak sing salah mesti kalah. Wis to yakin? Ora usah dadak mbok pitung.
Nek sampean kalah karo aku sampean aja isin, sampean aja wirang. Mergo sampean bilani watak sing kleru. Sayo, diwiti saiki apa kapan aku manut rupak mani jembar wani. Aja meneng wae mak cilik. Bagus. Matur nuwun, Pak. Arep ngopo? Arep melu-melu Wah, melu-melu apa? Iki anakku. Nggih, jan gleleng tenan kata-katane jan remasuk. Yo. Ulang aku. Heeh. Gleleng. Ulang aku. Lulus SD. SD online. Online yo men. Ora tau sinau, ora tau ujian, ngerti-ngerti lulus. Rewet. Bagong Dalem Balio ning Karang Kadempel. Barep kakangku wis budal ning Karang Kadempel sinambi nggawa pusaka 3. estu napa? Yo. Wah, matur sembah nuwun Ndara. Napa pikajanipun Bapak sampun kasembatan. Yo. Nyuwun pamit nggih. Yo sing ati-ati. Antasena. Pak, Bagong ditutke. Ndak ana apa-apa. Aduh, isa dikai security. Yo jan nang kene. Remen kula. Yo. Wis ndang Balio. Yo Gong yo bareng karo aku. Yo, jajan lho. Yo. Wah, jan kowe iki mesti ngono kuwi kok. Iki dina iki sing nggo mangan apa? Oke, soto, sate, gulai, tongseng, ora wetengmu amot po. Amot iki engko tak tarik melar kok wetengku. Masa engko ngger iringan tak ngek-ngek ngono segone ngiwo kabeh. Engko ngisi sing tengen. Sing tengen tak tarik ngek-ngek ngono. Segone mlebu nengen kabeh. Ha tengah rung ngisi tongseng, jus. Terus tarik medun. Aja ndak kembar. Oh iya. Wah mbok aja kene ta. Ya seneng aku ya mergo kowe iki wis tuwa nek tak keplak ndak aku kuwalat. Yo Gong yo. Yo nyuwun pamit Ndara Werkudara. Sing hati-hati aku nututi. Nggih.